Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi kayak konten. Hei, ya ya ya, ayo ya, cuma nuk kepala nih. Tiba ayo, nanti ayo tak gedong. Ngejel apa baju? Mungkin jeluk nih ngarep kono loh. Halo ditekoki. Aku anak telepon, guys. Iya. Cup-cupan apa? Iki cup-cupan HP. Oh. Engko nek dicipu Arifin. Gak ero pinggo nek Arifin ya tuku nek gak popo, guys. Iki wae iki ndek ngene iki tuku iki jebol terus. Lupa ngerjebol tak didik iki. Iya, kubak elak wis. Heeh, kesuwen rasah nggo ngono. Gak ada Mbah Damis ae. Tapi ki jane yo manis iki. Heeh, pas. Kita enek ngono iki kemericik ngono lho, Lik. Otak iki iso fresh. Jerene ayah rokan ngene, wong cara stres iki ngeti iwak mubeng-mubeng iki awake dhewe seneng ngono pikirane. Jadi wong iki. Nek ngeti iwak ae ceritaku. Ngerti aku. Kok yo suruh nek kabel ngono, ki kabel opo TV? Cup-cupane nang ndi? Kok yo gak didelok yo. Cucupane sangko ning ndi anu ku ya senengane teko ge. Ngono gak marahi emosi. Bener dhewe. Ah, ya Allah. Kandari. Gak kompet ku ngrasakno. Piye lek, piye lek, piye. Kok ora kanani. Piye lek. Lah iki nek isane banyu? Piye? Dinar wis seneng lek. Dibuka. Wis. Sido nek iso dadi kene bor sene. Wis. Yo gak lah detail ae kuwi tinggal cas-casan HP. Sitike le. Nek ora di rabane engko. Ketike anu coba lan sik. Sik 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 biasa. Sing wingi ning ndi? Apa? Rolane wingi. Heeh. Mending sing ibu wingi bae. Ya, wis kuwi. Sing ndi? Sing ndi jalukan iki? Kang gune lho. Iki. Loro tak lek. Oh, kok karo. Oh, oke, oke. Hore. Pancen iku ngene ati ping. Kuwi kok ngecas HP. Mbah, rapal buku kono. Anu, Selangnya udah dingin. Selangnya enak aku mau tak pasang. Ki mau unboxing lagi. Ngeri, guys. Dari Mbak Puspa. Lah aku dingin dikit Mbak Puspa deh. Pin Kevin. Kelvin. Sapa kula anake? Alpin. Pin. Eh, kowe gelem gak? Duh, mau yo gak sakai ibah. Ambek Dimas. Mau praise. Terus dinyala masuk ya. Nyatepi. Dimas ndi, Dimas? Celuk kon rene. Unboxing lagi, rezeki dari Mbak Puspa. Puspa sapa lho Pak Kulari. Ketoke channel ya Mbak Puspa. Emang di channel wong e. Kok ketoke juga kok lho Pak Kulari. Orang lene. Mbak Puspa. Ini Mbak Puspa. Iki lho suruh ambek Mbak Damis kono duduk pe dikasih. Lipat guri kene. Dim. Selang kurang. Ulut nih. Ulut. Denap. Iki mode mandira. Saiki aku dikei. Mbak Puspa buka-buka rezekinya banyak sekali. Diberikan kesehatan, kemudahan segala urusan dunia sampai akhir. Jadi buka-buka rezekinya tambah melimpah pula. Nah iki kanggo angkringan lek jenis. Kanggo campur kopior. Oke, Mbak Puspa siap melaksanakan tugas negara Indonesia. Oke. Iku sing dicita kasih tukangku satu. Kene meneh. Wis dikek iku kan, Mbak. Dek Rapa. Hei, kowe donat gak, Dek? Ujuh kowe. Ada rasa keju, rasa coklat, rasa bayar, donat, enak loh coy. Nah, esok ini mesti
donat ya. Wae kok apal ya. Donat, donat 2000 anggar tuku ya 2000. Nah. Halo, Dimas. Kamu donat ya? Donat. Donat. Donat itu loh. Ya oke. Mau. Kursi cilik lho. Gak roh enak kepentingan. Kepentingan apa? Kepentingan aku. Lah aku. Gak peti aku. Ora peti lah. Coba apa namanya? Coba jadi kok di jati negara. Orang tahu sepur ini juga. Peti lah tuh kau. Oh gak yo, kangen. Ada sesuatu. Orang ngono, jadi emang perlu ngok. Masa apa ditolani ngono ya? Bakti ya di perasaan bah. Kok so, pas kok aku pesut tinggi badan. Iya iya wis tak terus delok kowe ta ning kono ya. Ayo. Ayo, Mbah. Berapa gak melok? Gak sah. Sandalan apa ora? Wis sandal sapa Mas Arifin, Len. Engko nek keri aku diseleni. Nek karanu dikono iki nggone angkringan telu kok nek tak longno sisok kok. Aja, Mbah, heeh. Ngamuk kok Mbak Puspa. Karo Mbak kuwi, Mas kuwi. Iya, kayak nolen. Enten, Mbak. Kok iso. Apa? Kawe dhisik iki arep mbakar. Lah yo tak ingeti kok. Loya mlayu konggurtan. Karpete iki aku mambu sithik ngelu lho, Mas. Kok enggak kok karpet ngarep pirin ku ya kita sikap. Sesuk neh lah kok. Lah iki mau kok panas, panas mlane tak panas iki cece. Kumul-kumul bar digowo kok ngono. Tak ubah tak iya mabuk banget tuh aku loh Damis pemirsa jodoh-jodoh no gak masuk kok mantuku mantuku Wong dhewe. Ya jelasan. Gak angkut tepung cah ya, Bang. Ambal apa? Ambal apa? Nah. Jare mbek keci, wis aja mbek keci ora. Ya. Napa mbek? Iya mas. Eh gue masih marah di vlog sini.
Mbak. Aku apa kondo? Pone. Apa Hani? Tak kondo di sini. Kak Hani mas aku. Kak Hani. Iya. Peklek. AC. Nah, SPD. Kok besar bayang? Kasur. Kemarin kita omongin kali mas ya. Iya. Nanti itu susahnya untuk nyuci. Mergo iki sprinter iki regane sprinter intergol internasional kan. Tapi nih biasanya kan orang asing itu biasanya ya orang asing dia bawa dikasih plastik. Asing sodron kok enggak ngambil. Generasi asing sodron kok enggak tirsi. Wah, enggak paham. Enggak paham kok titeni tukang asing rek Dames harus pandai-pandai ya. Nanti kalau di, biasanya dikasih plastik di bawah AC biar airnya enggak terbakar. Mergo iki kain iki lebih nek resik. Nggih, kain. Kemarin sih sudah tak jelas, Mas. Nanti nih. Sampai mana sih AC? Nah, ini piye, Mas? Ini apa nih? Bongkar ini. Ini kan AC-nya dicuci sendiri bisa sih, Mbak. Buka, terus saringannya dicopot. Terus dicuci sendiri. Nah, itu lebih. Mas, tak aku ya. Mungkin tak ajar ini pun, aku tak buka ke. Jadi di sini kan ada saringan nih. Sama aku cuma cuci aja. Nah, ini bersihin. Nih ini udah dibersihin kok kurang dingin. Belakangnya, kan belakang ada bok itu. Nih sampean ini mirip. Aku gak bisa mirip ya. Aku tenaga aku orang tukang asin. Aku tukang asin agak tangguh. Oh iya benar. Benar. Bagi rezeki tukang asin. Ah benar mak. Pokoknya pintar-pintar tukang asin ini harus pandai. Tapi nak nunggu aku kono aku meringkap loh. Wih, ngeri, Lin. Tapi nanti masih dirapiin. Lampu semua. Jadi masa kita ke konser, Bah? Konser. Nah, ini kini kamar. Ano lampunya? Nah, bis kakel yang gini, Mak. Wis ngeri. Terus kakele terus dikek ini. Semua lampu. Nganggo lampu kabeh nek konsret yo pambledhok sih. Jono bae kowe. Dengone melek kowe. Kaya anu bom Hiroshima. Lawang mbok buka le. Tak apa. Dia lampu foto. Mau gak ada mas Arifin kok? Oke. Tapi kan iya, aku malah seneng nangisar.
aku ngedinek nih kena ceplok aku. Orang lo kok kuat. Nah kan orang gue kesal tau sejak orang ini kuat ya kuat. Orang kuat yang gecek loh. Celok nah ya. Ini kayak wong anu ya. Wong lupar-lupar. Kayak gini Mas Marcel lho, Bah. Wah. Iyo, ini Mas Marcel lagi. Dhuwur kae ra pedi ada apa le? Kowe iso ba? Dibuka dhuwur. Ada. Giyuk, Bah, kowe. Oh. Ngopo apa? Temu ga? Kira kon duduhno Mas e, pripun Mas? Mas Arif ning ngono. Nyungune pol dhuwur-dhuwur ya, dadi mancik. Mancik? Oh. Paling kan ditaruh buat tas koper. Oh berarti narik ini ya Mas geser. Yes, buat geser ini lagi geser. Enggak mau lagi. Mana sih geser? Iku donat dari Mbak Uspa. Mbak Uspa terima. Oke tuh bus nasi nanti tak ada. Bisa apa kerasan? Oh, gede cantik kan dek? Iya. Bener cantik kan? Iya cantik kan kacangnya ketolong saya. Mana Mas Farijo sekali-kali. Aduh, Mbak. Nah, roti ya kok. Ki gunane nggo apa? Syukur. Lah aku ki sing goblok karo kok. Goblok apa? Modene sing mau sekolah kok syukur kok. Pangaman kok. Mbah sing mergawe karek kuwi tok. Lah liyan namane. Wes, matur nuwun ya donate. Salam, Mak. Salam. Dani. Salam jerehan dan ketegole iki lho kan merawas. Dan iki sampe tak wong ayu bareng milih yo. Heeh. Mana wong ayu ku biasane anu pakan lewo. Ndak. Iki yen iki dhewe ah. Ini apa? Rasa milih. Lewo pilah-pilah kari guling. Ndak. Kan wong tuwa iki mamuk. Waduh. Iki sing pake Mas Bayu mbek Mas Rido. Kontone iki. Nek wonge. Nek wonge. Oh, sarang sip. Apa? Sing pake. Assalamualaikum. Mas Bayu jujur juga. Ada rasa keju, rasa coklat, rasa bayar. Donat, donat, donat. Ada rasa keju, rasa coklat, rasa strawberry, enak loh coy. Donat, donat, donat. Donat. Kasih gue taruh hani. Nganu, Mas Bayu gak usah, wong kan wis lemu. Enak coy. Mbak Ida nek gak tau ae. Mangan apa tau apa ngono lho. Dah, kono lho yo Sri. Tumben. Saya nak ayo ba. Wong loro tok yo. Wong loro tok. Mas, cilekno geno. Wes. Coba mangan sama dia. Eh, tampil. Loh, enak kok nang ngono yo. Ahli kan cepet karo Mak aku ndak mentut yo Yung, tak tuwo. Dari siapa Mbak? Dari Mbak. Mbak Puspa, bilang makasih sik. Makasih ya Mbak Puspa. Gak Mas neng omah. Amin. Mbak Yung Sri. Terus? Mbak Puspa, terima kasih. Terima kasih. Semoga sehat walafiat. Amin. Amin. Rezekinya lancar. Amin. Wes, tak pulang ya. Aku nggo iki yo, Yung. Terus ora nek semangat kok. Kok sampean. Kowe wae kabeh lha engko sampean. Wes, aku ngombe. Lah Mbak Ida. Wes sang mos. Iki kok apa? Tenan pura. Tinggal-tinggal to.
Jure. Eh, ngono Mbah Jure wis ganti donda Jure. Tak gowo tenan lho. Iya. Mas, Mas, Mas Bayu ki moh meyi-meyi. Wes, donga-donga. Ada rasa kecil, rasa cetret, rasa kacang. Enak lho, Cai. Jus dendos. Nanti pangan no, Mas. Terima kasih banyak. Mbak Puspa. Mantap. Nanti pangan, Mas. Kiki, Mbak Puspa. Kiki, kan tiga. Kayak Mbak Sri ambek Rek Anu. Iki ambek Rido, lah satunya. Ani sama. Repa. Repa tuh. Nanti ketiga. Repa tuh. Ayo, halo. Mantap. Halo kita. Halo. Halo kita sini lawang kita. Kita elu ya. Ani kok Repa? Loro ngono Mas Kapi. Repa Tina. Telu. Telu. Jamu mau apa? Karena le, aku inceran sih. Inceran apa? Karena gue ini hari itu. Wah, engkau peta. Sirane ta rodo-rodo iki. Tapi glowing-glowing lho Mbak. Tapi ki anu ki wonge anu sapa jeneng? Sapa? Nyakira anu ki ya muni ngene iki. Piye? Lek ponane kok. Lah ya wis iki cocok iki. Iya. Ponane kok ganteng lek. Jajal lek kenalno muni ngono ki ya endah kok. Masuk Pak Eko. Iya. Gelem Mas. Sopo kuwi? Lah jare gurine Mas Arifin. Kuwi kan nyakira. Ayo lho kuwi wonge. Jangan main-main kamu. Jangan main-main, we nangis-nangis. Iki berarti gue main hari ini loro kuwi. Sing siji wis pepayu. Sing siji keluar. Mana? Iya. Terus apa? Sus. Sus. Betaria kira. Nyenyak kira. Yo, menak sing ndi? Piye lho kok. Sumpah. Gegir. Let go. Lah kok gak sendiri kok? Repa, Ani, Tina, terus Kira, Kira, Sus, Nana. Nana 6. Nana sopo? Mbak Nana leh. Yo je Mbak Nana pe payu. Mama rondo rek. Sebut kakak nak kok sing rondo lek. Lipah lu lho, lu ngomong lipah. Lu enggak lipah sih. Aku ngitung ngotok gitu kok. Nali kok gua itu ngotok ngomong. Oh, wes ketuteng kok. Wes wayahe banyu iki, Mbak. Lho, kalau wayahe ban. Padu to jago ya. Wayahe tarung ning kalangan. Oh, kok. Ngorong pira to? Itu tempikut. Lombok nempik. Cek rong tahun kas. Cek no. Cek. Rong tahun kas. Iki digumun ini. Iki kan gorip pas sama oh, anu. Tuh kalau dan tak gue kore madame si cek. Kalau Mbak Puspa cek kurangan Mbak ngorong jaluk durat sing bolong deh nih. Mas si cek tuh ayah Bino. Masa? Waktu telung puluh telung kok. Ya, ayah Bino sepayu. Kok padha nang sing wis payu. Sopo? Nang sampean jenom saten. Sus, Tira. Mbak Tina. Tina. Dani, Repa. Kabeh. Wis kluluk klik-klik cewek-cewek cantik tinggal meneh yo lolos ya. Ora duwe ora apa-apa kok sugih domo mlarat e kok karo sing gawe urip. Bener. Lah yo mlarat sugih karo sing gawe urip. Lah kok bingung perkara kekayaan dengan harta karun lah melarat ya wis berarti bejane sugih ya bejane ngono lho guys. Rabi guys. Rabi sapa iki? Repa repa repa. Repa. Repa apa ben kene lah. Gadu, gadu. Aja iki. Mak e ben ngono ae kok mbilang kok. Ayam ning kono kok. Ora kelinga-kelingu yen kene. Iya, ngene iki kanca. Nek kene iki kaya perumahan Mbah model iki tertutup. Nek aku karo Buya, di rumah kene ya ora apa-apa. Turu ning kene gak apa-apa. Nah, nang kono dulure cedhak, disambangi. Ha niki kuwi yen kene, nek ngene iki cek omah kuwi kondo aku kok.
Wong wis kandha aku ngatemi. Bagiane ani, iki bagiane lupa. Terus iki bagian anu lho. Nek milih kowe repa yo kuwi sing nggone kuwi yo mah kuwi. Mbah Ses. Nek rondo yo malah wis bandreng kabeh. Malah pinuk Mas kowe. Aku malah mumet aku. Mumet aku dungo ana kowe lek. Kena bully aja galo. Oh, sing galo sapa? Nek ra iki lho mau iki ora usah kok. Sing galo sapa? Lho, ora sing peradi kan Mas Bayu. Gua terus dinas. Nah, aku iki santai sih. Sabar. Santai sih. Golek manusia. Golek sing sugih. Oke. Golek iku lho dhuwit ratak karo tanggapane. Naga Bani jadi Naga Bani jadi 5 juta sebenernya. Jadi kok nyanyi sampai biar 5 juta jadi sebenernya aku rapi belum nyanyi belum 5 juta tadi Mas. Ya lah aku lihat ayo sampai artis sempurna Mbak Mas sampai artis sempurna Mbak Eda Mas ya kemudian kan yo penyanyi Mbak ya berarti double lah bayarannya gratis ya ucet-ucet ya panggungnya Ari. Eh, sapa kita ketok? Wis aku lu guri mari. Kok nyakira. Ya sing percaya kita. Percaya di kesehatan kita. Iya. Wong e sumah, Mas. Baik hati wong ya. Iya. Pancene grep ya. Nyamuk nempel ing rondo kabeh kuwi nggih. Telu iki deretan rondo ape ramune rondo rondo arep apa berani rondo mok golek iki padha ndak kok iki kowe kowe gak sandalan gak sanggo sandal kowe padha sapa iki ayo arep mbone ra rondo rondo ha iya iya tapi aku ya seneng deh tidak pun aneh iya panas juga ke ogal lagi ogal dojo tiga lah iya nih iya nih orang malahan wih mbah jika telanan nih nyot ping panas. Itu cer-cerse ya. Dimas Anggara. Bocah ki apa? Ba. Ba. Apa? Entek donat siji. Lah ke monyo. Donat enak coy. Dekake ba. Wes ya. Ditoto dulu oh, resik yo. Anyar ba iki. Enak. Lah sing awak kae? Gua. Dikuwe. Cuman kowe yo. Gak mampu aku, Mbah. Gak mampu piye? Ya enggak mampu. Wih, ngeri apa? Monyo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang nek nek madani bos. Nek madani nek mataku, nek mat yo bebeda wis. Mbak Lipah kasih satu. Jajar Mbak Lipah paringi satu. Mbak Lipah weh lumo. Maka sama sa. Ya, Mbah. Anu, kata mau aku sudah paten milih kiai. Oh, ora juga mulai. Kasih, gak leh. Ini larang-larang. Aku dibeli Mbah Dawes. Bakso. Ini. Bakso. Ben ana pilih gak bakso. Kemis. Sayang sih Mbak Lipah. Mbak Lipah sayang sih.
sayang sih. Kenapa nanti tak bubuk pancangnya? Kenapa lagi mas? Mas? Oke, untuk rezeki kok. Ora apa-apa, sik elek damis kok. Jaga kek. Mbak Puspa terima kasih, Dok. Terima kasih. Yo, bisa bermanfaat. Manfaatnya bagi yang kene kok kira-kira anak-anak wis pokoke luar angkasa kene. Yo wis ana sicok-sicok mesti tak ndumi kabeh. Ora ana sing ketinggalan. Tadi panganan ora kok bingung lek damis tak pangan dhewe ora. Tenang ora. Wis dipangan wong. Iki tak sawit nang iki lho sapa sing mangan firma. Ora apa mung tak sicok kok. Ya lan kita toto-toto. Ngono ane. Ya wis ana kan kontak kabar lek beres paring kesehatan kemudian segala sampai akhirnya nek lek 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 iya loh. Hah? Kowe nyemplung kono? Sedeng ya. Sedeng ah. Wis kulo dadi pangan. Pangan. Ora apa-apa. Gak apa-apa. Sekarang iki aku makan sawisan kok. Tinggi. Ndak dipangan. Pangan. Ombe dipangan. Wis to duwene banyu ya banyule. Nek gawe kopi ya karo nggo ngono. Ya, ini